jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayangi jane aku wis suwi. Masa to? Ibarate wit jaman biyen ya toh, upama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus Bungane iki wit biyen tak sirami terus. Tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gedhe dhewe. Aku nggo iso ndelok kembange sing wis gedhe mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo gendang diambu. Mosok panggah ramambu. Ngene. Ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo, aku. Wong pacare sampean. Yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus Lah sapa kono? Aku arep memakor ngambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Lha jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Undak. Undak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Suksmono mangadi luwih payungana marang jagating Prabu Duryudana sumrambahe marang para bebrayan agung ing negara Ngastina. Bapa panemban ing Sukalima, Bapa panemban Begawan Durna. Loleh sumololeh sumorate emprit gantil buntute omah joglo hawela wonten dawuh nger anak angger Prabu Duryudana amiji pun bapa ing Sukalima. Bapa Panca Ari Kawuri utawi gangsal dinten kepungkur kula pun Suyudana angutus duta saking negari Ngastina kinen angin tunaken wujudipun Kintaka utawi Nawala wonten ing pertapan Sukalima. Ingkang mosing Kintaka supados Bapa Durna kepareng rawuh wonten ing praja Ngastina. Awit keng putra ing Ngastina kepingin sapet
Jagong Catur Nitra kalian Paduka Bapa Panemban. Kok sajak wigati to, Nger? Anak Prabu. Lakar kasinggihan Bapa. Karana badhe wonten babakan ingkang badhe kula rembak kalian Paduka Bapa ing Sokalima. Oh mekaten, Nger. Lho nggih Bapa. Menawi mekaten sumangga, Nger. Kula aturi paring dawuh wonten babakan ingkang pundi denepun Bapa kasuwun prapta dhateng negari Ngastina mriki. Jer nyatanipun kula mapan wonten Ngastina mriki jinejer dados paranpara. Mbok menawi mangke menawi wonten reribet pun Bapa saged angudari, menawi wonten pepeteng pun Bapa saged nderek amadangaken, Nger. Bapa Durna nggih sembah nuwun. Mekaten Bapa, sayektosipun kula tinangisan kalian keng wayah pun Lesmana Mandra Kumara. Awit kang wayah Lesmana Mandra Kumara ing ripalenggahan sak mangke nembe nandhang Kundana Papa. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Nger, Kundana menika tegesipun edan. Papa menika lara, lara kedanan. Sinten ingkang dipun penggalih Kang putra, Nger? Lesmana Mandra Kumara kedanan kalian sinten? Bapa wonten dawuh rinten pantaraning dalu boten wonten ingkang tansah gumana musik wonten penggalihipun pun Lesmana Mandra Kumara kejawi putri ingkang mijil saking pertapan Cemara Gading atmajanipun Begawan Jayeng Sabda ingkang hasesilih Endang Jayeng Resmi. Bapa dadi atur-atur miturut hanut semarah mring Gusti dene Sidim yang utama panindak ing praja adil bejo dadi bantara rinarepan mring pro abdi lole woi nggih Nger ternyatanipun Kang putra Lesmana Mandra Kumara nggih sampun ngancik diwasa sampun trebok bilih gandrung kalian salah satunggaling wanita ingkang dados gantilaning manahipun Kang putra pun Lesmana Mandra Kumara nggih anak Prabu lajeng kersa paduka anak angger Prabu Duryudana kados pundi Bapa gandeng Endang Jayeng Resmi menika atmajanipun Brahmana kula pitados
Duryudana percaya mbok bilih ingkang anglamaraken pun Lesmana Mandra Kumara inggih sami brahmananipun menika tartamtu badhe dipun tampi dados cekak-cekapipun kula kinen lumarap wonten pertapan Cemara Gading nger lakar kaluhuran bapa mboten kok nama Duryudana menika merintah dhateng paduka Bapa Durna menika mboten nanging rabi napa mbotenipun keng wayah pun Lesmana Mandra Kumara badhe kula borongaken dhateng paduka Bapa ingkang dados dwija utawi guru kula Kang Sarta Bapa Durna ing Sokalima ingkang jinejer dados paranpara dhateng negari Ngastina menika Bapa Pademan Durna. Pandhita Karya Wangsit pindha kumbang ajaping tawang susuh ngangin ngendi nggone miyang kali kangkung inggih nggih samendang tan wonten ingkang karempit dawuh pangandika paduka anak Prabu Duryudana kula pun bapa ing Sokalima sumadya lumarap ing pertapan Cemara Gading saperlu angebun-ebun enjing anjejawah sonten nglamaraken putra Ngastina pun Lesmana Mandra Kumara nggih. Matur nuwun Bapa. Kula sampun kengkenan patih Sengkuni kinen marintah para Kurawa supados ngombyongi tindak paduka Bapa Durna. Makaten nggih, lho nggih. Lajeng Bapa Durna kepareng bidal wekdal menapa nggih mboten ketang colok lintang sambung obor rambatan pundak kula badhe bidal dinten menika nggih anyaring sintrang ingkang samirana mugi-mugi gegayuhanipun ing putra Lesmana Mandra Kumara anggenipun kepengin palakrama kalian Endang Jayeng resmi sageta kasembadan sageta ginayuh nggih anak Prabu Duryudana sembah kula ingkang wiring jengkar paduka Bapa Durna. Guru
Prataruna Angudya Sanes karana kasanguning dumati marsudi ingkang kang akeh gunane bisane sembadut raden sinuwun Prabu Duryudana utusan Pandhita Durna ing Sokalima supados anglamaraken kang putra Lesmana Mandra Kumara nglamar putri saking pertapan Cemara Gading atmajanipun pun begawan Jayeng Sabda ingkang asesilih Endang Jayeng Resmi menika menapa leres sinuwun Banowati pancen kepara nyata kok saged paduka perintah dhateng panemban Begawan Durna kados pundi dasaripun kados pundi wewatonipun kados pundi sinuwun kandhane Pati Sengkuni murih prayogane lan murih kasembadane kudu nganggo cara kang kaya mangkono Banowati dasari awit si Jayeng Resmi kuwi anake Brahmana tartamtu saya gampang yen to sing anglamarake ya padha-padha wujuding Brahmana Banowati ya percaya kok karo Pandhita Durna karo Pati Sengkuni wong loro niku padha mawon tukang ngentekne dhuwit negara. Ora usah dadak kakean sing dirembuk, ora usah dadak kakean gunem kang tanpa guna. Paduka kok pitados paduka kok percaya karo wong loro niku. Kowe iki angger-angger kok mesti kleru. Angger-angger Duryudana nglakoni nindake apa wae mesti kleru ana ing panyawanging Banowati. Mboten kok nama kula ngomongake sinuwun. Banowati menika matur witing klapa saklugunipun menawi paduka paring kapitadosan. Nyuwun sewu, setunggal dhateng Pandhita Durna, angka 2 Pati Sengkuni, angka 3 munggahe Kakang Angga Karna Basusena. Nek wong 3 iki dikongkon kok nganti entuk gawe, ora ujar ora kaul. Kula uda ngubengi alun-alun. Nek mau ngucap medeni men. Kanten gegon apa mboten? Nek gego kula Lesmana mesti rabi, nanging yen tetep percaya. Yen tetep puguh percaya karo Durna, Sengkuni, Basukarna, mawut Bandhanegara. Hangut dari tias riwut Purwati rawat wawati wati lamun kauningan mring sang ambek ngumalah ati tanwandi pinar di bloko kacurnan kang hambek juti
Bung nyun sewu sinuwun paduka menika kekiranganipun babar pisan mboten nyarwe dhateng tiyang estri kamangka gotek ing kathah ngandharaken yen to garwa niku sigaraning jiwa nek karo bojo ki ora gugu nek karo wong liya malah gugu yen to bapa durna wurung paman senggune wurung bano mati duwe paugeran duwe gagasan apa duwe panemu sing kepiye kantun paduka pasrah dhateng kula menapa mboten lho sing kok karepake pasrah lire piye menawi paduka sinuwun paring kapitayan dhateng Banomati nek nganti anak kula pun Lesmana ora sida rabi mangketok driji kula lho edan kula waras ora ngono aku ngomong edan ki gumun kowe kok elok temen yo wis dadi bojone pirang-pirang taun kok gumun ngugumune ndak gur nglegani atine tok sinuwun piye Banomati ayo saiki matura mara gage tak takoni upama perkara iki kok pasrahke marang tak pasrahke sak wutuhe marang kowe Banomati nganggo cara sing kepiye nganggo sarana apa njaluk tulung karo wong sing kulino nyambut gawe mesti rampung ngoten golek wahyu kelakon golek kanugrahan kasembadan tur toya nate dadi jagone dewa sapa kuwi Janaka iya lambemu nek dienggo ngomong Janaka kok leh pantes sampeyan wis sujana napa mengatan kali kula. Siji kuwi dulur, loro kuwi rombongan. Apa ya nek tinone rombongan nek mangan rombongan? Iya. Heeh. Iya. Lah banjur karepmu saiki piye? Nggih sowan dhateng Madukara to. Njaluk wektu pirang dina 3 wulan suwi mendek lah Janaka tukang lunga nggih nek ketemu nek mboten kan nggih kudu ngranti sesasi ae mboten saged 2 sasi nggih 3 wulan niku nek mboten 3 sasi Lesmana gagal sing dijangka ora sida rabi kula mboten tanggung jawab. Duh kula putraning sun sira iku wis wanci pisah lan jenenging wang yuwa kulining arti Musik Banowati kados pundi upama tak lilani budalmu pura sesuk sakniki kok sesuk-sesuk ndadak ngenteni apa ora mudeng jaman saiki iki dalane gampang macet kok sesuk upama kowe rono sing ngeterne aku no piye Lesmana ra sida rabi ora apa-apa orane ngono to kowe iki ditutne bojo kok leh risih ngono lho mboten ngaten lah wong jenengan piyambak ki wonge yo ngantukan lho ngendak kula dadi juru gugah kemawon pareng nyuwun pamit sinuwun kosik to kosik sing kok sambati sapa mau Janaka yen Janaka sing tumandang mesti kasembadan Lesmana sida rabi karo Jayeng Resmi ya yen ngono tak lilani kepareng nyuwun pamit badhe teng Madukara ambung sik yo kaya renek wektu wae kaya selak kiamat ya
Parang sinuwun aja wal kaprayitnan. Nggih. Mangkya darajating praja kawuryan mus sunyaruri jika saumpama yemah prorah pangrehing ukara karana tanpa palupi Tirganas ramane tole prahu Ramarakan mas wicarane awis bima Parang nyuwun pamit ya. Nyuwun tampeng pangestu. Kawis Warangka dalem negara Traju Trisna iki Patih Pancatnyana
Paman Batih Pancatnyono. Sromah wayun Pancatnyono Goro rupa mangesos kadyangin pang sempal kaprapal silo kaplasa satu lumayu mangungsi kagiat kagodho kang jaga bumi perca manik sejatining alam kang diruding jagat. Tokok wonten tinimbalan ingkang adhawuh Ndara Buma Narakasura amiji sowanipun Kang Abdi Puntagok Tejo Mantri. Apa dene kowe? Milung Sarawita. Dawuh juragan. Aku tak takon karo kowe. Mara Gage Wangsulana sing jujur. Nggih, tanglet babakan napa? Upama aku rabi menehno kira-kira pantes apa ora? Hah? Run? Upama aku wayuh ana patut apa ora? Nyuwun sewu. Kula badhe nyuwun pirsa sinuwun. Babagan apa? Mongko paduka sinuwun Prabu Buma Narakasura lenggah dampar kedaton ing praja Traju Trisna. Sinisian garwa miyang Prameswari nenggih Kanjeng Ratu Agnyonawati. Kekiranganipun menapa Gusti Ayu Agnyonawati ewadene paduka sinuwun badhe palakrama malih. Nyuwun sewu, Kang Abdi Puntagok Tejo Mantri mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Ning kula niku ora kena botsih, tegese
kudu ngerti sebabipun menapa. Dene paduka sinuwun Prabu Bama Narakasura niku pengin palakrama malih. Kok nun. Marmane panjenengan ingsun duwe gegayuhan bakal palakrama maneh, bakal rabi maneh. Awit pangsiting dewa kang dak tampa. Bakale lestari anggonku lenggah dampar keprabon ing Traju Trisna. Traju Trisna bakale dadi negara sing ayem tentrem gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja lamun to aku Sembada Garwa. Prabu Bama Sembada Garwa wanita saka pertapan Cemara Gading. Putrane Sang Begawan Jayeng Sabda kang wewangi Endang Jayeng Resmi. Wangsiting Bathara kang dak tampa Jayeng Resmi mau tata gelar lair. Tata gelar lair mung wujuding wanodya ning sejatine pengawakaning wahyu kamulyan sejati. Nggih, kula setuju niku. Kula setuju jenengan rabi malih, kula cocok, kula sarujuk. Ratu kok. Sugih kok. Ya rabi meneh wis sak pantese, wis sak trepe. Operator sound system wis rabi meneh kok ya. Pripun? Lajeng ngersa paduka kados pundi? Menawi paduka sampun kasembadan garwa Endang Jayeng Resmi, napa lajeng Traju Trisna menika badhe dadi negara sing mulya, gemah ripah loh jinawi. Kuwi sing dadi gegayuhanku. Nalendra utawa ratu kuwi mesti mikirake kawulane. Dina sak mengko praja Traju Trisna kang kena aradan kena lelara pagebluk mayangkara. Wangsiting Bathara bisa temah Maluya Jati temah Nirmala. Lamun to aku bisa mboyong Endang Jayeng Resmi. Oh nggih. Matuk niku. Negarane tentrem, kawulane ngayem, kedunungan sinten mau? Resmi. Iya. Nah, cocok. Ngenek kasembadan rabi gek wayangan meneh. Ayo. Lajeng ngersa paduka sinuwun Prabu Bama kados pundi sakniki? Paman Patih Pancatnyana. Kula wonten dawuh nggih. Sinuwun Angger Bama Narakasura. Perintah Nawadyabala kang pepethingan syukur iso budal kabeh, ora iso mangkat kabeh, ya sing iso bae. Nggih. Saged kabeh niki. Bagus yen pancen kaya mangkono. Dina sak mengko panjenengan ingsun bakal sowan ana ngarsaning Begawan Jayeng Sabda ing pertapan Cemara Gading. Tumuli tak tembung Jayeng Resmi kudu dadi bojoku. Muga-muga. Muga-muga Traju Trisna antuka kamulyan, antuka katentreman. Benjang menapa bedalipun anak Prabu, besok dadak ngenteni apa muga-muga tansah entuk pangasih saka Gusti Kang Maha Asih. Budhalo dina iki. Budhalo dina iki Paman Patih Pancatnyana dawuh dhateng sendika nggih.
maju. Yo. Ayo padha budal Wadyabala Rekara Traju Trisna. Awas yo. Tahu. Alah ucul.
Oh iya oh. Wah iya. Oh. Oh. Wah iya. Oh. Oh ah. Ah. Ait ah. Awas oi. Oh. Hut. Oh. Oh, oh, wah, hey, oh, woi, wah, was, hey, oh, oh. Udut sik. Oh, adalah. Wah. Rokoke dalange durung. Wah. Suwe ora metu. Mumpung lumpuk cah cilik-cilik iki. Besok nek do sunat nanggape dalang akbar. Ditoke demit-demite. Akbar Mastrip lho ya. Ada yang ada dadi wong kok kabotan sirah ya ada mlaku tek ora imbang kaya ngene ada malih ngantukan ngene ada Serampang Mojo. Aku mbien mati taliku rambut uculi. Den moten.
Kamsia. Abrang pendet leng-leng ramyaning kang sinar tansah santi konjong ringyang aku sasongko kumenyareng pangrenggo rumeng buri
ruming mulat ruming mulat sorap sari ruming mulat sorap sari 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 kang angka sepisan tan lirwa ngucapake rasa puja lan puji syukur kang jero marang purbaning Gusti kang maha welas kang sarta Gusti maha asih. Nduk anakku sing sulistya ing warna Jayeng Resmi, ana dawuhmu apa bapa? Nimbali marang anakmu aku Jayeng Resmi. Ket isuk mau lagi mulih Yahmene kondiae nduk. Dalem ket esuk mau nganti seprene kok lagi balik Sira Cahayu bubar saka ngendi wae? Bubar saka nggone kancaku kok bapa. Nduk dalem tak kandhani ya. Wong tuwa kaya aku, wong tuwa kaya pun bapa Jayeng sabda nduweni kewajiban tutur, uwur lan sembur kelawan jeneng sira Jayeng Resmi karana kowe kuwi anakku. Iya bapa. Pangandikamu tartamtu wae tak tindakake. Ya, bagus. Menungso urip ana alam donya kuwi ora selawase. Ngono? Ngibarate kaya wong mampir ngombe. Sepira to suwene wong mampir ngombe kuwi? Isih suwe, isih langgeng nalika awake dhewe besok tumeka mati ngadep ana ngarsaning pangeran. Lah. Mula wong urip kuwi dimen donyane slamet, akhirate slamet, kudu bisa nindakake sing jenenge bekti 5 perkara. Cateten ana jroning atimu ya, Nduk. Iya, Bapa. Banjur bekti 5 perkara kuwi mau apa wae? Aku wene ana katrangan Jayeng Resmi nyadong dawuh ngene Nduk. Bekti 5 perkara kanggo srana donyane ya kecekel, akhirat
bekti ya kecekel. Sing angka sepisan ya kuwi bekti karo sing gawe urip, bekti kelawan Gusti kang akarya jagat. Lah piye carane bekti kelawan sing gawe urip kanthi cara nindakake perintahe ngedohi sing dadi larangane, amar makruf nahi mungkar, amar tindakno makruf kabecikan nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Mangkono apa? Ya jumbuh kelawan agama lan kapitayan. Agama lan kapitayane dhewe-dhewe. Merga Jayeng Resmi piye? Agama kabeh kuwi apik, agama apa wae kuwi becik. Merga agama saka lingganing tembung a karo gama. Kuwi ora gama kuwi rusak. Sapa gelem nindakake perintahe Gusti lumantar agama kang rinasuk ora bakal rusak tumindake. Lah iki ngono ya Bapak. Lan sira anakku Jayeng Resmi aja salah yen nyebut kelawan Gusti kang Maha Kuwasa. Ngono? Kok iso kaya ngono? Ana sing nyebut Gusti utawa pangeran kuwi sing ngecet lombok ijo ngono kuwi barang. Kuwi kleru, kuwi luput. Mangkono. Iya. Ana sing nyebut Gusti sing murbeng jagat utawa pangeran kuwi sing ning dhuwur. Nah iki. Kuwi ya kleru, kuwi ya luput. Sing ning dhuwur kleru. Nate rikala semana ana udakara cah SMA loro lanang karo wedok ngono. Lah pun bapak iki pas ning genteng dandani listrik. Lah sing wedok mau mak celemong muni karo sing lanang, "Mas, aku telat." Ngono kuwi. Ngaten. Heeh. Lah kok sing lanang enteng nyauri, "Wis to, Nduk, pasrahno karo sing ning dhuwur, kudu tak njloki ndase ya." Hah? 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 Kuwi mula aja nganti kleru, klera-kleru sing nyebut karo sing gawe urip. Mangkono Bapak. Heeh. Lah sak banjure, ya ta? Sak banjure ewadene sing angka loro kuwi bekti marang wong tuwa sekarone. Becik bapa, becik ibu, kuwi kudu dibekteni jalaran apa? Sing diarani bapa kang ngukir jiwa raga, ibu kang minangka lantaraning dumati. Sipating anak aja pisan-pisan wani karo wong tuwane, saya-saya wong tuwa wadon. Ngono? Kok nganti ana anak kok wani karo mboke, wani karo ibune, wah mbebayani, iso kuwalat tenan kuwi, Nduk. Apa ya ngono, Bapak? Ya. Contoh wis pirang-pirang. Hah? Ana cerita legenda Malin Kundang. Ngono kae. Ana anak sing sugih banjur disusul ibune, anak mau isin karo ibune sing melarat. Banjur ibune disikang-sikang, banjur ibune ditundung-tundung. Mergo anak mau isin karo maratuwane sing sugih. Tan sawetara suwe gelo sing dadi penggali sibu mau, anak mau disedake dadi watu. Lah dalah dadi watu tenan. Mula pangandikane wong tuwa wadon utawa ibu mono kuwi akeh kabule, kuwi akeh kasembadane. Mula aja wani karo ibumu merga wong wedok-wedok kuwi malati. Wong wedok-wedok kuwi malati. Mangkono. Nek bapak ngono ora patek malati. Sing malati wong wedok-wedok kuwi. Kok sebabe ngono? Iya no. Sebabe wong wedok iki malati apa? Sebabe apa ibu kok malati? Jajal pikiren. Nalika nglairake wujuding putra isih meteng 9 sasi 10 dina rekoso lho, Nduk. Wong wedok mbayi tenan,
direwangi adus getih, adus keringet, yen ora pepak sambung tuwe iso gondol nyawa temenanan. Lho, kuwi lho, rekasane wong wedok saking ngabote wong bayi, 9 wulan 10 dina mondol-mondol, ya ta? Digawa ngalor ngidul, ngetan ngulon, 9 wulan 10 dina. Kuwi abot temenanan. Mula saking abote wong bayi, saking abote wong babaran, ahli sufi mengatakan wong bayi pisan kuwi ganjarane padha karo wong lunga kaji ping 3. Mula pengumuman pisan kanggo ibu-ibu sing ning kene, nek ora kuat lunga kaji, bayi yo ae ngono. Ngono, cetat-cetet kaya kucing ngono. Ngono apa? Dadi ora kena wani karo ibu. Ngono? Nyatane kowe ya wis mangerteni dhewe. Ning nyatane bapak piye? Nyatane wiwit lair pula aku ya durung weruh ibuku. Ibuku aku durung nate ketemu wong tuwa wadon. Lah biyen nalika ibumu nglairke kowe, ibumu kuwi seda kunduran ngono. Kunduran truk ora. Kunduran ki nalikane nglairake kakehan getih sing ditokke dadi lan sedane kuwi cadangane swarga. Ngono, heeh. Mula sing angka 3 sak banjure, Nok. Sing angka 3 bekti karo maratuwa. Maratuwa kuwi kudu dibekteni. Jalaran kuwi besok yen wis rabi sing menehi dalan kenikmatan sing jagat tanpa timbang wujude bojo ya kuwi mung maratuwamu. Mula maratuwa kudu dibekteni tanpa beda wong tuwane dhewe. Ngono? Lah ndungkap kang angka 4 bekti marang guru. Bekti marang guru utawa bekti marang dwija. Guru kudu dibekteni. Lah sebabe apa? Dwija kok kudu dibekteni jalaran guru kuwi sing minterake kowe, sing maune kowe ora ngerti dadi ngerti, sing maune kowe ora mudeng dadi mudeng, sing maune kowe ora bisa maca dadi iso maca, sing maune kowe ora bisa nulis malih bisa nulis. Kuwi lelabuhane dwija utawa guru sing kudu dibekteni. Lah sing angka 5 Nok utawa sing pungkasan Nduk Cahayu. Sing angka 5 sing angka pungkasan ya kuwi bekti marang undang-undanging negara utawa tatanane negara. Nggih. Watone 5 perkara mau kok tindake aja nganti slindro sing dadi rasamu, slindro sing dadi jiwamu. Waton 5 perkara mau kok tindake secara bener becik, bapa bakal njamin slamet donyamu, slamet akhiratmu, Nduk Jayeng Resmi. Bremara reh manguswamya ngambrang-angang Kadi karonaning kaswasih ring marga memalatgung Risang gondo mastrat maca leng-leng lalu mangulati Surya mangrang sang waya Surya mangrang sang waya Umyus hamara Bayanto Duk dalem bapa nganti tekan dina iki umurmu pira? Dalem nganti tekan dina iki umurmu pira? Nek 24 ora ya wis enek. Nduk, piye? Wong wedok ki umure yen wis kliwat ka 23 kok randang rabi, engko ndak diarani rotangga teparo prawan kasep.
Apa rungono to? Wong lanang sing mlebu ana atimu napa ora ana? Nganti tekan sak yaine urung ana bapa. Dah piye to kowe iki? Bapakmu ki wis tuwa, ha? Wong tuwa kaya aku ngene iki ning ndi parane? Manungsa kuwi dudu ula Jayeng Resmi. Nek ula ngono bisa nglungsungi, ning yen menungsa kuwi gedhong ana kuncen ana, wong mati mangsa wurunga. Aku pengin, Nduk, pun bapa pengin. Sadurunge aku mati iki aku wis bisa nggendong putu, ngono lho. Aku wis pengen gendong putu saka anakmu. Gek ndang rabia to, Nduk. Gek ndang rabia. Bapa, piye? Jenengan kira nate nuturi karo aku to? Heeh. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat, pangkat, lima donya. Kuwi ana panguwasane Gusti Kang Maha Kuwasa. Yen to pesti jodone tartamtu wae bakale teka, ning ya usaha ngono lho. Menungsa ki ya kudu kumrembyah, menungsa ki ya kudu jumangkah. Ing pengangkah bisa kasembadan Kang Jinangka. Nek nggur meneng wae ning omah ra gelem kenalan karo wong lanang, kapan nek mu entuk jodoh, ha? Iman-iman lho, ha? Iman-iman, apik-apik nggur dinggurke iki iman-iman. Suwe-suwe jamur lho, Nduk. Ngono ya Bapak. Mula rinalan wengi aku mung tansah ndedonga. Wengi pun Bapak tansah salat tahajud nyuwun marang purbaning Gusti. Supaya jeneng sira Cahayu Jayeng Resmi enggal antuka jodoh pandongamu wae ya Bapak. Muga-muga aku enggal antuk jodoh kang minangka dadi tetimbanganing urip. Lang-langing riya mangu-mangu mangungkung kanduhan remang lerlena tanpa kahanen lerlena tanpa kanen yen tantulusa yen tantulusa mengko sang dyahutama gegering pasewakan drajak-drajak ana pawongan ingkang minggah wonten ing pertapan Cemara Gading. Pandhita kinarya wangsit pindha kumbang aja ping tawang Purwatengga besane Baskara pindha kumbang aja ping tawang susung angin ngendi nggone Rama ramane tole sumene ana ing Sanggar Pamujan katone sanggar utawa pertapan Cemara Gading ana daya sing bakal prapta. Wis pake dawuh Bapak. Ha ning Gurya Sedela ya, Nak.
bocah cantrik Genes lunggu ana ngguri kene Rekoso nyemas nyemas suku palmo saben lilin saben terato genes salah ira monggo Raden bisa wiraga Raden lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan kathah samyana harga nyuwun sewu Raden mboten kok nama kula angkuh pancena inggih nembe wanuh mila kula mitambuh baya sinten ingkang nembe rawuh inggih awon tanpa werni kapinujon kula menika dipun sepuhaken wonten Pringgondani sanadyanto kula menika taksih nem sudi amastani kula menika Prabu Anom Arya Gatotkaca kang kadi Sudama Gusti sasongko kasongan surya Prabanya sumungkem kaswa Pringgondani nggih ingkang kekasih Raden Gatotkaca menika panjenengan nggih Gatotkaca donya wonten pinten namung setunggal kula elahane Walah, Raden, nyuwun agunging samudra pangaksami, batin kula tida-tida, ge iya ge ora, ge iya ge ora. Bocah-bocah cantrik, kula panemban. Jenengmu ki sapa to? Kula Surata, kula Genuk. Ndonga ya, ndonga, ndonga marang purbaning Gusti Kang Maha Kuwasa, muga-muga anakku Sidayeng resmi dilamar karo Gus Gatotkaca. Nggih panemban. Raden, kados pundi? Mokal yen tanpa gati. Rawuhipun wonten pertapan Cemara Gading wonten wigatos menapa Raden? Nggih,
ingkang angka sepisan sumerepa gelaring pertapan Cemara Gading. Nggih namung ngaten kok Raden. Inggih namung ngaten Raden, gelaripun Cemara Gading angka kalih. Nggih. Ngaturaken sungkem kunjuk pepada patuga penemban begawan Jayeng Sabda mesti kula tampi Raden, mesti kula tampi. Kula tampi adamel mangka king penggalih kula. Lajeng angka 3 paduka Raden Gatotkaca rawuh wonten ing pertapan Cemara Gading. Wonten wigatos ingkang pundi? Cah cantrik aja mandhek leh mundunga. Sak isamu. Nggih Panemban, nggih Panemban. Ingkang angka 3 kados pundi Raden? Nggih. Sowan kula badhe ngebun-ngebun enjang anjejawah sonten. Tegese menawi kalilan ing penggalih kula badhe nglamar Kang Putra, mesti badhe kapundhut garwa piyambak mboten. Lho. Lho, lajeng kula menika namung minangka duta. Kula menika namung minangka lantaran. Dutanipun sinten, Raden? Paman kula satriya ing Madukara. Nuwun inggih pun Paman Janaka nggih, Paman Arjuna. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Lho kae sajake kok ana dayoh meneh. Caritane satriya linuwe kang mardi mring kautaman tan pekat mring pangestine Anjrah Kang Puspita Harum kasiliring samirana mrih Sekar kadung ngas
gandanyo maweh raras renaning driya wis ana tamu agung meneh. Nyuwun sewu, kula kok dereng nate srawung. Katitik biyor Kang Busana jamang Mas Susun 3 kanthi ngagem makutha. Pranyata paduka menika Nalendra Baya. Paduka Nalendra saking pundi Sang Prabu? Lho nggih. Lepat nyuwun pangaksami Paman Panemban. Kula Nalendra saking Traju Trisna. Jejuluk kula Prabu Buma Narakasura. Nggih Raden Setijo. Sungkem kula mugi kunjuk Sang Paman Panemban Begawan Jayeng Sabda. Nuwun inggih. Kula tampi tangan kalih Sang Prabu mugi andayanana jejimat. Namung saeba kagyating manah kula tartamtu paduka tindak mriki katemben menika. Nggih. Mekaten. Kejawi ngaturaken pangabekti tandha pengaji-aji. Sisan damel kepengin nyumerapi gumelaring pertapan Cemara Gading. Angka 3 mbok wonten keparing penggalih paduka mugi kaparenga kalilakna ingkang putra sekaring pertapan Diajeng Endang Jayeng Resmi patuta sumandhing kula dados garwa prameswari ing negari kula Praja Traju Trisna. Yen to kedah mawi bebana menapa bebananipun menawi namung bangsaning Mas Picis Raja Brana inten Kang Sarta Barleyan tartamtu kula boten badhe swala. Kula nyuwun sampun ngantos nglangkah wulan bakda mulut sageta kula sampun kasembadan guyub rukun nata bali wisma kalian Kang Putra pun Endang Jayeng Resmi amit pasang Kalimantapi kula ingkang sowan Panemban. Monggo, monggo. Amit pasang Kalimantapi. Pisowanan kula sinapet ing Iladene Demawaing Tawang Tawang. Tan samar pamoring suksema
Sinukmaya winahya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana darlen saking liep layap ing aluyut Amit pasang kaliman tabe pisawanan kula sinabeta ing ila-ila duni dumawa ing tawang towang sampurasun kula nuwun salam mukamat piye to kae ditepungke wae panemban pandhita kuncaring bawana jagat tanpa timbang ingkang peparap pandhita Begawan Durna ya Resi Kumbayana ya Sang Baratwajaputra. Oh, nggih. Inggih panemban. Nyuwun sewu. Aku ora basa karo kowe merga aku ngrumangsani panemban. Padha-padha pendhitane, padha-padha brahmanane, yen ibarat sumur, aku ki luwih jeru kedukane timbang kowe. Awune tuwek aku awune. Nggih. Ngene. Pertapanmu Cemara Gading ki pengin mencorong apa ora? Pertapanmu ki lho. Pengin mabior apa ora? Yen pancen pengin sumunar ngewong kawibawane ayo padha rembukan kelawan panjenengan ingsun panemban nganggo cara piye nganggo cara kepiye ora ana liya ya mung naleni raketing paseduluran antaraning pertapan Cemara Gading kelawan negara Ngastina kersa panjenenganmu besanan karo anak Angger Prabu Duryudana pancatane piye pancatane ora ana liya ya mung putuku Genduk Jayeng Resmi tak suwun ngono Patuta Palakrama pikantuk Atma Jendra Ngastina putra dalem negara Ngastina kang kekasih Raden Anom Lesmana Mandrakumara kowe tak bocori calon Ngastina ki dheke tahun 2024 bocahe diwisuda nang negara Ngastina. Aja jeluk Prabu Anom Ganda Lesmana Mandrakumara. Lah iki mengko yen pancen panjenenganmu condong ing rasa, aku sing dadi pujangga tak leren ngono. Pujanggane genti kowe. Ora mening seklining lho. Nyun sewu. Upama dina sak mengko akeh sing padha ngayunake bakal anglamar anakmu. Apa ana sing sugihe babak karo kesugihane negara Ngastina? Jal pikiran. Yen pancen mbok sembadani, mengko kowe bakal ngungkuli dewa. Kula kok dereng nate tetepangan nggih.
Paduka menika satriya saking pundi lan sinten kekasihipun? Yo Panembahan yo. Diagung pangapurane mergo aku kinodratake ora bisa basa ya Panembahan. Aku ki jane ya bisa basa ning timbang kewalik-walik tembungku timbang wagu lehku ngecake. Luwih nganggo basa nguku wae. Senadyan to nguku aku ora ngurangi pengaji-ajiku marang panjenengamu Panembahan. Nuwun inggih Raden, nuwun inggih. Mboten dados menapa. Sami wilujeng sak rawuh Paduka Raden wonten ing pertapan Cemara Gading. Lulus raharja tekaku Sang Panembahan. Sembah bektiku katur ya Panembahan. Nuwun inggih. Sanget panarima kula kesatriyanipun kasatriyan Serayu. Lajeng anggenipun keraya-raya rawuh nyuwun sewu. Tekaku rene mung ngarep nyuwun pirsa. Jayeng Resmi iki po anakmu. Weh, inggih, kula tiyang sepuhipun. Weh. Anu ngene. Arep tak lamar Panembahan. Kagem panjenengan ngelamar Dewi Jayeng Resmi. Ora. Aku wis duwe bojo, bojoku jenenge Dewi Manowati. Anake paklikku dhewe, paklikku jenenge Janaka ya Arjuna. Lah salah sijine bojone paklikku si Janaka kuwi Dewi Manuhara. Duwe anak sing jenenge Manowati ya bojoku kuwi Panembahan. Lah aku tekaku rene iki dikongkon enconku ngono. Oh, encon. Dikongkon sedulurku. Ya kabeh iki jane dulur, ning sing tak anggap dulur paling cedhak iki mergane apa? Mergo omonge, tindak tanduke jebles bebles padha karo aku ngene iki. Srogol ora pati duwe laras cara gamelan. Asmanipun satriya saka kayangan swarga Dawana, jenenge Bambang Wisanggeni. Piye? Kok wehke apa ora? Kok wehke apa ora? Yen kok wehke matur nuwun, ning yen ora aku tak njaluk pamit Panembahan. Ngosik. Mengkiriyen. Alon to dhisik. Aku ora bisa mingin-mingini sing werna-werna mergo blaka suta blak utang terus terang Wisanggeni iki bocahe ora gablek. Aku ora seneng nutup-nutupi kok. Aku ora seneng ngiming-ngimingi kok, Dak. Abang tak kandhake abang, ijo tak kandhake ijo, Mergo ana lho, ana ning adoh kono. Sing arep ngelamar iming-imingi Mas Picis Rajabrana yen perlu sampeyan ditawani kelungguhan dadi pujangga agung. Ning kok emane Jayeng Resmi engko bakal nek sampeyan nuruti wong model ngene iki. Engko bakal nek sampeyan nuruti wong model ngene iki Jayeng Resmi rabi tenan karo wong rodok kentuk. Nyuwun sewu lho iki, nyuwun sewu. Aja montaper kinatap tuko yayasin ipi Jojo bang mawinga-winga wengis Welah nih Antasena Pandhita Durna iki syukur yang isih awas pamawasmu anggapmu ki apa teko drajak ora mbageke nyang wong tuwa
Aku ki ora butuh karo kowe, butuhku karo Panembahan Begawan Jayeng Sabda. Sumurupa. Tekaku mapan ana kene iki arep nglamar Endang Jayeng Resmi. Kinarya garwane anak Mas Lesmana Mandra Kumara. Kowe mau kandha. Yen to Begawan Jayeng Sabda nuruti apa sing dadi kekarepanku, si Jayeng Resmi bakale entuk bojo kentuk. Ngono to mau. Sing tak maksud ki ora si Lesmana, ning ya syukur nek kowe isih gelem dodo, kowe gelem ngakoni. Ora bisa. Ning kene iki sing teka luwih dhisik ketimbange kowe iki aku, ngono. Kowe ngaliya tekan kene, ngaliya tekan pertapan Semara Gading ngene. Senadyan to sing teka Bapak Durna luwih dhisik, lah panglamare Panembahan Begawan Durna apa wis ditampa? Ayo durung. Lah durung wae kok wani nundung aku ki nganggo rumus sing piye kuwi. Antasena, aja ngisin-ngisini. Iki ning pertapan Nyai. Lho, iki Kakang Gatot to ki? Iya, welahane. Maksa dadak melu-melu kaya polahe wong ceplek. Lalien kalengkane ngerat. Lah kok Kakang Gatot lungguh ana kene iki maknane piye? Ngestu padha perintahi Paman Janaka. Aku kon nglamarke Endang Jayeng Resmi kanggo wisanggeni, Tumbono ning ngene iki jenenge. Ora ning kanggo Paman Janaka dhewe edanane nyatane kaya mengkono. Kowe ngalah Antasena. Lho. Ngalah piye? Aku iki dijaluki tulung karo wisanggeni sak jeg jumblek ya lagi pisan iki. Halo gembal manyar-manyar. To piye? Wis, rasah do keker. Jagat Dewa Bathara wasusaning jagat